Surling papan den den daludak gendero mewata tondo warno warno kadi jaladriya sri kawuryan walah alah ya bingung gue. Yayi Pertiwi Nggono kados pundi? Kakang Prabu Yayah Griwa. Patih Pancat Nyono. Landala. Partoko kelabeli selanat lakune jeling jelingan. Nimbali kang abdi kula ing kepatihan. Yayi Pertiwi Nggono. Menika sampun dumugi wonten ing alas Sunya Pringga. Leres. Leres. Menika sampun dumugi wonten ing alas Sunya Pringga. Kepireng kabar yen Gatotkaca menika badhe mbangun tugu kencana? Lho. Gatotkaca menika badhe mbangun tugu kencana? Leres. Menapa Gatotkaca menika mboten ngertos? Yen alas Sunya Pringga menika taksih kalebet wewengkon negari Trajo Trisno. Menapa pancen Gatotkaca menika mboten ngertos? Menapa pancen Gatotkaca menika jarak perkara? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Nanging sesarengipun kula limbang-limbang lan kula penggalih sarta kula raos-raosaken Gatotkaca menika saya dangu saya gembela mestakanipun. Katitik menapa? Nalikanipun jaman wonten lampahan rebut Kikis Tunggul Rono. Awit saking julikipun Gatotkaca, Kikis Tunggul Rono menika saged karbat dening Gatotkaca. Mila sampun ngantos alas Sunya Pringga menika karbat malih dening Gatotkaca. Nuwun nggih. Lajeng keparengipun dos pundi? Gatotkaca kedadipun jugaraken anggenipun badhe miwiti mbangun tugu kencana. Mula kang saka iku Patih Pancat Nyono. Landala. Nimbali kang abdi kula pun Patih Pancat Nyono. Budhalake para wadya bala prajurit saka negara Trajo Trisno. Gret elampit brungkat kimpul gajah gelar Singobarong. Kepung wakul baya mangat alas Sunya Pringga. Gatotkaca kudu dijugarake anggone bakal mbangun tugu kencana. Nuwun nggih. Prastawa dawuh paduka mboten namung kang abdi kepatihan. Sandhika ngestoaken dawuh arsa mbedalaken prajurit saking negari Trajo Trisno. Gandang-gandang janjam kuning sareng tek asmara andana bunga-bunga yen pinopong. Ulate sodo mbelalat wajannya kang esemu mancal esem elir kapas madu wong ireng sinangga rukma ing untaping para wadya bala negari Trajo Trisno kalamon sinandra gumuruh candrane. Gajah-gajah kowe takkan dan bi gajah mata kaya laron